rinciannya ya. Wa sunanuhu utawi pira-pira kesunane wudu ayil wudu itegese wudu asyaratu asya iku 10 pira-pira suwiji-wiji. Wa fi ba'di nusakhil matinan niku kasebut ing dalam sebagiane tulodo matan asru hisalin utai 10 pira-pira tingkah. Atas miyatu rupane maca bismillah awalahu ing dalam kawitane wudu wa aqalluha utai luwe sithik-sithik bismillah. Bismillahi kula tasmiyah ya bismillahi kula bismillah wa akmaluha utai luwe sempurnane tasmiyah. Bismillahirrahmanirrahim iku ucapan bismillahirrahmanirrahim. Lain taraka mongko lamun tinggal sapa wong tasmiyata ing tasmiyah maca bismillah awalahu ing dalam kawitane wudu ata mongko nekani sapa wong biha kelawan tasmiyah bi asnaihi ing dalam tengah-tengah wudu. Lain paraha mongko lamun rampung sapa wong minal wudu saking wudu lam yati mongko ora nekani sapa wong biha kelawan tasmiyah. Wa ghuslul kafaini lan basu apek loro ilal qawaini tumeka maring ugel-ugelan loro qoblal matmadati ing dalem sadurunge ketemu bayang silulan baso sapa wong huma ing karone kafaini salasan kelawan ambal kaping 3 intaro dadalamun mamang sapa wong fituhrihima ing dalem sucine kafaini qabla idkhalihima ing dalem sadurung klebake kafaini al inaa ing wadah al mustamila kang mengku alama ing atase banyu dunal kullataini kang kurang ronggola bailam yaksil mongko lamun ora baso sapa wong huma ing kafaini lahu makuriha mongko den makruhake lahu kedue wong apa hum suhuma nyelupake kafaini fil ina ing dalam wadah wa in tayakona lan lamun to yakin sapa wong tukrahuma ing sucine karone lam yukrah mongko ora den makruhake lahu kedue wong apa hum suhuma ngeblesake kafain wal matmadatulan kekemu pada ghuslil kafaini ing dalam sabatane baso epek loro ayang sululan hasil apa sunnati asli kesunan fiha ing dalam matmadha yaitu khalil ma'iku kelawan nglebokake banyu fil fami ing dalam cangkem sawaun padha uga ada ngupyuk memutar air di dalam mulut hu sapa wong hu ing ma fihi ing dalam fam wa majjuhu lan klepeh ma amla utawa ora fa in arada mongko lamun ngarepake sapa wong al akmala ingkang wis sempurna maca mongko nglepeh sapa wong hu ing ma wal istinsakulan sebanyu irung ba'dal matmadati ing dalam sabatane kekemu ayang sululan hasil apa aslu sunnati asli kesunan fihi ing dalam istinsak idkhalil ma'i kelawan klebake banyu bil anfi ing dalam irung sawaun padha uga jazaba nyerot narik utawa nyerot sapa wong hu ing mak binafasihi kelawan nafase wong ila qayasaimihi tumeka maring januran loro irunge wong wa nasruhu lan nyemprotake mak amla utawa ora lain narada mongko lamun ngarepake sapa wong al akmala ingkang luwih sempurna nasara mongko nyemprotake sapa wong hu ing ma wal mubalaghatu bangetake matlubatun ikutin supre bil matmadati ing dalem ketemu wal istinsaki lan nyesep banyu irung wal jam'u utawi ngumpulake bainal matmadati ing dalem antarane ketemu wal istinsaki lan nyesep banyu irung bisalah sati hurufin kelawan telu pira-pira tawuan ya tamat mazukang ketemu sapa wong min kulin saking saben suwiji minha saking salah satu huruf semayasan siku nuli insisak sapa wong afdalu iku luwih utama minal fasli tinimbang misah bainahuma ing dalem antarane karone matmadha wal istinsa. Kesunan wudu banyak sekali. Teman di sini disebutkan ada 10. Yang pertama membaca bismillah sebelum dasarnya sama li'anna kula amrin la yubtada'u bi balin la yubtada'u bi bismillahirrahmanirrahim wal afdal. Di situ ya dasarnya. Minimal bismillah kalau mau sempurna bismillahirrahmanirrahim. Kalau lupa di sebelum wudu maka bacalah bismillah di tengah
wudu. Terkecuali sudah selesai wudu baru ingat, maka sudah tidak lagi disunahkan. Nah, kemudian yang nomor 2 membasuh kedua telapak tangan. Hikmahnya membasuh kedua telapak tangan ini adalah untuk mengetahui berubah atau tidak air yang dia pakai hendak wudu tadi. Jadi dengan membasuh kedua telapak tangan maka dia akan lebih jelas melihat warnanya air berubah atau tidak, masih jernih apa tidak di situ ya. Ini hukumnya sunnah membasuh kedua telapak tangan asal sunnah ini tadi adalah selagi dia yakin bahwasanya tangannya suci, kan begitu kan? Sehingga dia sunnah membasuh. Kalau tidak yakin maka hukum membasuhnya adalah harus dilakukan sebelum dia memasukkan kedua telapak tangan di dalam air. Takutnya ada najis sehingga airnya menjadi najis. Kalau memang air yang hendak digunakan kurang dari 2 kolam, hukumnya makruh tanpa dibasuh dulu. Tapi kalau lebih dari 2 kolam, tidak ada hukum makruh. Paham ya? Itu membasuh kedua telapak tangan. Nah, kemudian yang seterusnya adalah madmadhah dan istinsak. Berkumur. Ini hukumnya sunnah, hikmahnya juga sama untuk mengetahui apakah airnya berubah atau tidak dilihat dari segi rasanya. Ketika kita berkumur, apakah rasanya masih tetap tawar atau sudah berubah? Warnanya pedas. Wah, rasanya pedas misalnya. Seperti itu. Untuk mengetahui rasanya air berubah atau tidak itu dengan berkumur. Kalau kita mau kesunahan dalam berkumur, yang penting kita masukkan air sudah selesai. Mau diminum, mau diuntahkan lagi terserah. Tapi kalau kita kepingin lebih sempurna sunnahnya, maka air dimasukkan di sini ke mulut, kemudian diidarkan di situ, dikubyukan. Nah, di situ ya. Terus dimuntahkan airnya, dibuang, madjuhu, diuntahkan airnya. Jangan ditelan. Nah, itu diantara hikmahnya adalah untuk membersihkan mulut dari sisa-sisa makanan yang menyelip dalam sela-sela gigi, sehingga nanti bacaan hendak sholat bisa lebih fasih. Kemudian ada lagi istinsak. Istinsak ngesep banyu irung. Nah, di situ. Itu caranya adalah dengan kita memasukkan air. Kalau kita tidak puasa, sunnah juga mubalaghah. Diserot airnya sampai di faisam di sini, terus disemprotkan. Biasanya agak sedikit pengar-pengar kan gitu ya. Nah, di situ. Itu kalau kepengen sunnah. Kalau puasa tidak boleh. Jangan. Tidak usah mubalaghah. Takutnya nanti lebih dari faisam masuk ke muh. Itu batal puasanya. Ya. Ya, lah itu diantara hikmahnya. Satu, biar untuk mengetahui air berubah apa tidak dilihat dari segi baunya. Ya. Baunya berubah apa tidak. Yang kedua adalah untuk menetralisir lagi hidung. Karena di hidung ini dikasih filter sama Allah berupa rambut. Ini hikmahnya adalah untuk menyerap semua kotoran bakteri yang disedot, yang ditarik oleh nafas, itu bisa terhenti di rambut. Sehingga rambut ini kotor selalu. Dengan bakteri, kotor dengan debu. Untuk membersihkan itu kita bersihkan ketika berwudu disebut dengan istinsak. Wa mashu jami'i ra'silan ngusap sebagian sirah. Wa fi ba'di nusakhil matilan iku kesebut ing dalam sebagiane tulodo matan. Wasti'abur ra'silan kratani sirah bil masih kelawan ngusap. Amma mashu ba'dir ra'si anapun utawi ngusap sebagian sirah wajibun mongko iku wajib. Kama kaya keterangan sabako kang dhisik apa mah walau lam yurid lan lamun ora ngarepake sapa wong nas ama ing nyopot perkara ala ra'sihi kang tetep ing atase sirahe wong min imamatin nyatane saking imamah wa nahwi halan sepadane imamah kamala mongko nyempurnaake sapa wong fil masih kelawan ngusap alaiha ing atase imamah wa masu jami'il udhunain lan ngusap sakabehane kuping loro zahirihi marupane jabane udhunain wa batinihi lan jerone udhunain bima in kelawan banyu jadidin kang anyar ay ghairi balali rasi tegese saliyane teles-teles sirah wa sunnatu utai kesunane fi kaifiyati mashihi ma ing dalem tata carane ngusap udhunain iku ayu hilayen tong klebake sapa musabihatehi ing telunjuk triji tuting penudinge loro wong
Kriti penuding lorone wong wisoma faihi ing dalem bolongan kuping lorone wong wa yudiru lan ngubengake sapa wong huma ing musabihatehi alal maati ing atase lembit-lembitan wa yumiru lan nglakokake sapa wong idhamaihi ing jempol lorone wong ala zuhurihi ma ing atase jabane udunen lumayul siku nuli nemokake sapa wong kafehi ing pepek lorone wong wa huma hale utai kafehi mablulatani kuten telese karone bil udunaini kelawan kuping loro istidharon krono jelasake wa takhlilul lihyati lan nyelani jenggot al-kasati kang kandel ya lafat al-kasat bimusallasatin iku kelawan sakang den titik telu minar rajuli saking wong lanang amalihyatur rajuli anapun utawi jenggote wong lanang al-khafifatu kang tipis walihyatul mar'ati lan jenggote wong wadon wal khungsalan wong wandu fayajibu mongko wajib apa takhliluhuma nyelani karone wa kaifiyatu utawi tata carane takhlil iku ayat kula yen tong lebokake sapa rajul wong lanang asabi aweng pira-pira trijine rajul minasfalil lihyati saking ngisor-ngisore jenggot wa takhlilu asabi ilyadaini lan nyelani tangan pira-pira trijine tangan loro warijlaini lan sikil loro in wasalalam tumeka apa almauban ilaiha maring asabi min ghairi tahlilin saking tanpa nyelani wa ilam yasil mongko ora lamun ora tumeka apa ma illa bi kejaba kelawan tahlil kal asabi kaya pira-pira siji almutafitati kang dempet wajib mongko wajib apa tahliluha nyelani asabi wa ilam yata'atalan lamun ora bisa teko apa tahliluha selat nyelani asabi lil tihamiha krono gandate mau asabi haruma mengko haram apa fadkuha bedah utawa nyuwe asabi li tahlili krono arae nyelani wa kaifiyatu tahlil yateni utai toto carane nyelani tangan loro ditasbiki iku kelawan nyapu rantang warijlaini lan sikil loro biayab daibu gambar yen to ngawiti sapa wong bikin siriyati kelawan cendhek tangane wong al yusra kang kiwa min asfali rijli saking ngisor-ngisore sikil mutadian hale wong kang ngawiti bikin siri rijli kelawan cendhike sikil al yumna kang tengen khatiman hale wong kang mungkasi bikin siril yusra kelawan cendhike sikil iwa wa taqsimul yumna lan disiake anggota kang tengen jinyatehi saking tangan lorone wong warijlehi lan sikil lorone wong alal yusra ngalahake ngatasé kang kiwa min huma saking karone amal udwani anapun utai anggota loro alladani kang ya sulu kang gampang apa waslu huma baso karone ma'an hale bareng kal khadaini kaya pipi loro fala yuqaddimu mongko ora disiake wong al aimana ingkang tengen minha saking udwan min huma ya saking udwan bal yutahharani balatin suciake apa karone udwan dafatan hale kelawan sambalan wahidatan kang sepisan wa zakara lan nutur sapa musannifu ge musannif suniyat atas lisil udwi ing sunae ngaping teloni anggota al-mahsuli kang den baso wal mamsuhi lan kang den usap bi qaulihi ing dalam dawe musannaf rupane dawuh wa taharatu lan sesuci salasan kelawan ambal kaping telu wa fi batin musahilan iku kasebut ing dalam sebagiane tulodo matan wa tikrarulan bulan balani aidil magsuli tegese maring perkara kang den baso wal mamsuhi lan kang den usap wal muwalatulan nuli-nuli wa yu'abbaru lan den tembungake apa yu'abbiru nembungake sapa musannif anha saking muwala ditatabu'i kelawan nuli-nuli wa yaute muwala iku Allah yang sulayen ora hasil bainal udwaini ing dalem antarane anggota loro tafrikun apa bisa kasirun kang akeh to kang suwe bal yutahharu baleten suciake apa lutu anggota badal udwi ing dalem sabadane anggota bihaitsu la yajibu kelawan sekirani ora garing apa al maghsulu perkara kang den baso qabla ing dalam sadurunge udhun ma'ati dalil hawa ing dalam semertane sedengane angin wal majasilan cuaca
wa zamani lan mongsone wa idza sallasa mulan ing dalam nalikane ngaping teluni sapa wong baleti baru mongko tekang den wilang ya akhire ghuslatin iku maring akhire basuhan wa innama tunda bulan angin pastine den sunake opal mualatu nuli-nuli Dewairi wudu isahibi darurati iku tetep ing dalem saliyane wudune wong kang duweni darurat. Amma huwa anapun utai sahibu darura. Dan wala tumangka utai nuli-nuli wajibatun iku wajib hakihi ing dalem hake sahibu darura. Wa baqiyalan tetap lil wudu'i kadhe wudu apa sunanun bira-bira kesunan ukhra kang meneh maskuratun kang den tutur fil mutawwalati ing dalam kitab kang den beber keterangane. Ada kesunahan lagi adalah mengusap sebagian semua kepala. Kalau sebagian kepala tadi wajib, tapi kalau semua kepala itu hukumnya sunnah. Lah caranya bagaimana? Untuk yang tidak punya rambut cukup sekali. Ini dibasahi tangan, diusap dari depan ke belakang. Sekali, nanti diulang sampai 3 kali. Tapi kalau untuk yang punya rambut, maka dibasahi tangannya. Ini ditempelkan di atas kepala, ditarik ke belakang, ini ya, belakang, nanti kemudian dikembalikan lagi ke depan. Ya, ini satu, sunnah 3 kali. Biar apa? Rambutnya tidak asakan. Sunnah ya, itu. Ya, terusnya lagi mengusap 2 telinga. Mengusap dua telinga. Ini caranya dengan jari-jari ini, tangan, kedua telapak tangan dibasahi, jari-jari dimasukkan di lubang hidung, kemudian dari telunjuk ya, dijalankan di ma'ati fil udun. Lempit-lempitan telinga dijalankan. Nah, kan gini ya. Tarik ke sini, terus jempolnya depan. Set. Nah, nanti kotorannya keluar. Besok lagi, masukkan lagi saat sini. Nah, ini ada lekoknya ini. Nah, sampai sini saat ini. Tarik lagi jempolnya. Basuh sampai 3 kali, yang terakhir setelah itu telapak tangannya dibasahi, untuk yang sisa-sisa nih diusap gini. Ya nanti ada kotor-kotoran yang tersisa di sini tadi kena dengan kedua telapak tangan yang sudah dibasahi dengan air, gitu ya. Itu yang terakhir. Ya, itu kedua telinga. Kemudian sunnah takhlil, menyela-nyelai di antara jari-jari tangan dan kaki. Kalau jari tangan gampang sudah, ketika kita membasuh kedua telapak tangan, cara menyelani jarinya dengan tasbih. Atau ketika kita membasuh tangan tadi dengan tasbih. Nyapu rancang. Ya. Ya, ini tok wis. Selesai. Kalau kaki, caranya agak sedikit rumit. Kalau misalnya nih kaki kanan, maka kita menyela-nyelanya dengan dari kiri ya, jentik. Dimulai dari jentiknya kaki kanan dari bawah, airnya glojok sampai jempol. Ini dari jentik kiri ya, tangan kiri. Ini tangan kaki kanan ya. Teruskan. Terakhir di jentik yang kiri, ya kan? Di jari kelingking yang kiri, kaki ya. Nah, terakhir itu. Ya, itu selesai sudah. Ini untuk mentakhlil asal biurid rijlain. Sudah sunnah mendahulukan yang kanan daripada yang kiri ketika membasuh tangan dan membasuh kaki. Kalau wajah bareng ya, karena sulit dipisahkan. Kemudian ada lagi mualah. Mualah itu adalah kita membasuh anggota yang kedua sebelum keringnya anggota yang pertama, ketika keadaan cuaca, musimnya atau anginnya semuanya sedang saja normal. Di situ sudah itu mualah. Mualah hukumnya sunnah untuk orang yang wudhunya normal. Tapi kalau orang yang darurat, orang yang sahibul darurat, maka mualah hukumnya wajib. Siapa mereka? Misalnya salisul baul. Orang yang ini kena cobaan sama Allah, jadi keluar baulnya setiap saat terus. Atau perempuan yang istihadhah. Ini kan wudhunya darurat. Namanya daimul hadas. Ya, caranya bagaimana? Bersihkan tempat keluar najis. Kalau laki ya, tempat baulnya tadi yang keluar terus dibersihkan, terus ditutup dengan kapas yang lembut, terus diikat. Jangan kencang-kencang, diperban cukup sekedar untuk menempelkan kapas tadi ya, biar nanti kalau air seninya keluar cuma membasahi di kapasnya aja. Terus diperban pelan-pelan. Nah, habis itu wudhu, dan wudhunya wajib mualah langsung.
selesai itu tidak boleh dia menunggu lama kecuali menunggunya untuk maslahah sholat, misalnya untuk menunggu jamaah. Kalau tidak sudah dia boleh sholat qabliyah sesaat tepat langsung dia sholat fardu, tidak boleh ada menunggu lama kecuali untuk tujuan menunggu jamaah. Wallahu a'lam.